Teman-teman, sebelum nonton jangan lupa ya, klik like, subscribe, and share. Sugeng pinanggih malih pamirsa kalian kula Sheila Oktarina ing pawartos Jawi Hono Caraka TV. Kathah informasi menarik kagem ngancani wekdal santai panjenengan. Antawisipun julukan Indonesia wonten soca donya. Mobil bahan hidrogen damelan mahasiswa Indonesia nggayuh juara setunggal wonten Qatar. Jelajah budaya tilaran leluhur ingkang kejagi lebet arsitektur patane. Pamirsa menika pawartos Jawi. Pamirsa keendahan lan pesona Indonesia sampun dipun akeni kalian donya, kagungan bangsa kalian pesona ingkang memukau. Damel Indonesia kagungan julukan menarik wonten soca donya. Lajeng menapa mawon julukan kasebat nggih? Boten namung menika mawon pamirsa kepareng malih mahasiswa Indonesia wangsul ngarumaken asma bangsa wonten ajang internasional nganti ngrembukaken teknologi ramah lingkungan. Kados penasaran pripun nggih? Pamirsa menika informasinipun kagem panjenengan. Pamirsa, bilih Amerika kagungan julukan negeri Paman Sam, lan Cina dipun tepang kalian sebatan negari tirai bambu. Nah, kasunyatanipun Indonesia ugi kagungan julukan unik ingkang nggambaraken keistimewaan lan kasugihan budaya sarta alamipun. Boten namung setunggal nanging secacah julukan ingkang nedahaken kados pundi menarikipun lan istimewanipun negari kita wonten ing soca donya. Pertama, macan film saking Asia. Julukan aslinipun minangka macan Asia. Nanging julukan menika ebah dados macan Asia film wonten ing era modern. Negari wonten Asia namung ngakeni bilih Indonesia kagungan potensi ageng dados negari digdaya. Kaping kalih, negeri sewu candi. Awit kathahipun candi bersejarah kados Borobudur lan Prambanan, Indonesia kagungan kasugihan ing tilaran budaya lan sejarah. Kaping 3, Heavener. Kaendahaning alam Indonesia saking pantai ngantos pegunungan, damel Indonesia pantes dipun sebat Heavener utawi surga bumi. Kaping sekawan, Thousand Island. Indonesia kanthi langkung saking 17.000 pulo tentu kemawon nawikaken kaendahan alam bahari ingkang luar biasa. Julukan sanesipun inggih menika minangka paru-paru donya. Teng pundi Indonesia kagungan hutan tropis ingkang kagungan peran wigatos lebet nyerap karbon lan ngasilaken oksigen. Wah, kasenyatanipun cekap kathah nggih julukan negari Indonesia ingkang kita tresnani menika. Mugi kemawon badhe tansah kejagi.
Pamirsa, prestasi mbingahaken dhateng saking mahasiswa Indonesia. Tim Nakula saking Universitas Indonesia kasil nggayuh juara pertama wonten ajang Seweko Marathon kali ewu selangkung wonten Qatar. Piyambakipun unggul lebet kategori prototype hydrogen fuel cell lan kasil mecahaken rekor Asia kagem efisiensi energi. Kagem gayuh prestasi menika, tim Nakula nindakaken pengembangan kendaraan irit energi sedangunipun wulan-wulanan. Piyambakipun ngerancang mobil kaliyan bobot enteng lan sistem penggerak ingkang saestu efisien. Saderengipun kompetisi, piyambakipun nindakaken pengujian baleni kagem mesthekaken sedaya komponen mlampah kanthi sampurna. Wonten lintasan balap, mobil gamelan tim Nakula kasil nedahaken performa paling sae lan ngawonaken tim-tim saking secacah negari. Kemenangan menika dados bukti menawi mahasiswa Indonesia kuwawi berinovasi wonten bidang teknologi ramah lingkungan lan saingan wonten ajang internasional. Wah, bingah sanget nggih pamirsa, temtu kemawon julukan ingkang dipun paringaken kagem Indonesia menika boten asal julukan, nanging pesona Indonesia estu endah lan ageng ing soco donya. Lan temtu kemawon keunggulan tim Nakula kala wau saestu bingahaken. Piyambakipun kasil mbuktekaken bilih mahasiswa Indonesia boten kawon inovatif kalian mahasiswa internasional lho nggih. Keren pamirsa. Kita tilaraken pawartos kala wau, pamirsa salajengipun kita badhe jengkar wonten beksa tradisional saking Bali inggih menika kecak ingkang kasunyatanipun kagungan cariyos menarik ing salebetipun. Pamirsa sumangga kita pirsani informasinipun. Pamirsa, Pulau Dewata kagungan secacah kesenian tradisional ingkang tukul lan terus ngembang. Salah setunggalipun inggih menika beksa kecak. Beksan menika dados patingalan ingkang unik amargi pementasanipun gabungaken seni drama lan beksa kanthi sesarengan. Beksan menika nglibataken puluhan pambeksa priya ingkang lenggah kalian bentuk formasi lingkaran. Piyambakipun damel swanten cak kanthi dipun bolan-baleni kagem nambahi dramatisme saking saben adegan. Swanten menika nyimbolaken patingalan ingkang berenergi sarta nambah nuansa spiritual lebet ing beksan saengga damel penonton krasaken makna ingkang lebet saking cariyos ingkang dipun angkat. Limrahipun beksa kecak ngangkat soal cariyos Ramayana ingkang ngisahaken bab tarungan langgeng antawis kesaenan lan kadurjanan. Wonten cariyos menika, Rama berjuang nyelamataken garwanipun Sita ingkang dipun culik dening Rawana. Perjuangan Rama dipun lambangaken langkung konflik ingkang nyentuh. Teng pundi tokoh-tokoh sanes kados Hanuman lan Laksamana wantun nglawan kadurjanan kagem dumugi pikantuk keadilan.
Wah wah wah, bekso kecak Bali saestu kagungan daya tarik ingkang luar biasa nggih pamirsa. Kasunyatanipun ing sakwingkinge gerakan ingkang dinamis kae simpen cariyos Ramayana ingkang melegenda. Dados pengen ningali langsung nggih. Pemirsa sasampunipun pawartos Jawi badhe wangsul malih kanthi informasi menarik sanesipun.